mangga direbut niku. Mangga nanti corot dadi. Dapat apa? Oke. Sedurunge begalan yo gumun banget. Sing derajat saingan karo tukang begal. Ya engko dewek jelas mengkolan. Kanggo gawe Kang. Buat lo ora tahu. Ki wektune panas-panas. Rika makut dampak-dampak karo gawa uga ramping. Ora ngerti nek ana pahargyan agung. Buat ini. Nyong arep takon Rika ke sapa surat papan dununge sekang ndi? Rika takon nyong Kang. Rika ora ngerti nyong. Durung ngerti Temenan durung ngerti kebangetan Bang. ya mungkin lebih kenal kini lebih weruh sampean. Lombok. Lambang mangkat bareng dandan bareng medang ya Bang. Iya. Maksud dia pura-pura ora kenal. Nyong karo orang sampean pura-pura ora ngerti kok lagi ngode. Dadi bungsu. Iya. Nang kene. Iya. Jalarane apa kok nang kene dadi bungsu Bang? Nah, nyong lagi ngode mengko nggak habis belajar kan dibagi loro ya bagi bareng maneh lah. Ayo cepet cepet. Doain. Sejajar kan gawange. Iya Bang. Mau disin sabar. Sama ibu dulu ya. Lo konsep centrak-centik aja batu. Di pot-potnya mana dulur lanang. Iya. Oh, wis kondangan. Nyok tarap ora diundang. Iya. Sampean sekang diasal papan gununge. Senengane siapa? Nyong ke kaki gobet mandraguna kan. Gobet Mandraguna asal negarane. Nyong sekang Losari. Losari. Iya. Nyong sing lagi diutus nang Mas Ari. Karo Pak Sunonto. Oh, sekang Losari. Sekang Losari. Maksud tujune sampean rawuh mari ngene? Nyong kon duduk nabrak-nabrak iki Kang. Heeh. Mari nggone Mbak Putrine Pak Karsono. Oh, ayo gawe kan. Tunduk dadi lawang. Rungokna ki sana. Ya. Aku sing bau reksa negara gini. Senenganku kaki guna wicara. Asalku sekali gendurek tunjung gini. Dinasiki aku lega gambar dawuh kucune panjene bapak. Jeret Besti. Belum bati ya. Rika ngomong iki ngomong jeret Besti lah. Iya. Bapak Karsono. Sing kagungan dalam negeri. Cokor ngomong Besti jeneng ora ngerti. Yen ana tamu sekang Losari. Ya. Kok medhot. Siki sampeyan wis tekan ngene. Siki sampeyan arep dahar soto apa Sitiana uga rampe arep terjaluk. Biar dijaluk. Iya. Oleh Kang. Kita jaluk nang Rika. Nyok kepenakan bae Kang. Tekan bae. Iya kok teman nih. Perjanjiane karo Kang Karsono lha ilang ngomongi nyong peganane kudu kok. Iya. Tenang bae. Itu promosi. Ngomong. Buat teman-teman nomban iki. Jebule malah temenanan Rika kok. Dikon kewalarai gila. Yen ora lara singgo ngaten iki gelem muntel-muntel. Ngomong mbok penonton. Tapi kan perjanjiane nggo nomboan. Oh bayarane be temenan. Ini ngerti gue Kang. Ya mengko tuli dibuwis tenang bae. Wong Karsono ki jen Amer ganteme iki bae nyong bali tuku remasi. aja berarti. Siki uga rampe terjaluk ke sana. Oleh Kang gitu jaluk nang Rika. Ya, Tapi ana syaratnya Kang. syaratnya apa bae? Sing sepisan. Rika kudu bisa jalan-jalan lagi abrak-abrak situ Oh, sing ping pindho. Ping bindone Rika kudu bisa bangsa pertani kaki pengantin karo ini pengantin. Syarat aku bisa jaluk uga wis gawa rong warna siji. Njlentirena uga wis gawa lorong bang bajang sawane ini pengantin kaki mantan. Ya, Nek jlentra uga rampe abrak sing sampean gawa insyaallah tak sagui. Nek bang bajang sawane pengantin kaki pengantin aku karo sampean mung saged ngendi kanggo lantaran kabeh sing arep nonton Gusti Allah coba bareng muga-muga pengantin sakloro sesuk palakrama ya kali saking sambe kalau ilang bajang sawane ilang sukertan. Siki arep takon bangsa. nyong tetap Kang. Ki semenika biar ki apa jenenge. Kabeh ki sing digawe nang sampean jenenge ki begal. Begalan. Begalan ki maknane telu kan? Apa Begalan. bene? Tegese besanan. Bapak Karsono karo Bapak Suroto lagi besanan. Besanan. Tegese gawang wujude
uga rampe abrek lan pinaka lantaran utawa panjunguran. Mulane ndedonga bareng muga-muga gawane besan wujute uga rampe abrek bisa kanggo buang sukertane ning penganten kaki penganten. Ngilangaken bajang sawane ning penganten kaki penganten. Terus Kang sing landang dawa anak pelangkae. Jeneng kaki. Iya, Bring ngono. kekaruan bring sing ngomong gedang goreng di sapa. Ki wujute pring jenenge pikulan. Sarane kene iki jenenge embek. Kembatan. Pengantin sekolah wis pelakrama kudu bisa ngembak abot entenge wong rumah tangga. Contone manten putri susah, manten kakung Melu susah. manten kakung bunga, manten putri kudu melu ngerasak bunga. Jadi kok pada baik, karena bunga, karena susah yang kena susah iku ya. Sing pada bae Mas. Heeh. Iya, aja kene pengantin kamu lagi susah. Pengantin putri joget-joget di korangan. Ya, salah sapi dari di sana. Ya, Pengantin kakung selesai palakrama sebagai imamin rumah tangga kudu bekerja keras nyambut gawe kanggo ngerti kebutuhan yang rumah tangga. Nyambut gawe ini rasa nyambut gawe mas kudu telu dasar yang nyambut gawe. apa bae? Siji wong nyambut gawe nganggo dasar agama ben supaya berkah. Nomor loro nyambut gawe nganggo dasar ilmu ben supaya gampang. Nomor 3 Sing nomor telu nyambut gawe nganggo dasar seni ben supaya indah hasilnya apik. Wis ngerti bisa nak contohnya wong nyambut gawe nganggo dasar seni tata rias dekorasi Dekorasi. nganggo seni nyambut gawe mulane apik ya wae tempat indah dipandang mata ning nyong jalur ngerti priase sekarang ndi urung ngerti Jangan siapa sih wong anu wis terkenal wis kondang wong prias endi lah sekang kedungringi duringe jadi lawang ya siapa sih mas bakinan Bakinan rias keduringe jati lawang kita wis kondang prias kondang murah ning dudu murahan Iya. kualitas sing dijaga ora nang Kabupaten Banyumas ing manca kabupaten wis kondang luar biasa piyayine sopan santun regane murah sepira-pira bisa wong iki nyamurmu bocoran Dek Kang Bukarsone jari kula juta kok ya kabeh nyong termasuk nyongkok Pak MC ini jen 2 juta 2 juta kabehan kabehan wis pepet kabehan termasuk cara-cara piye bae tenan yakin kurang 2 juta dapat oh nomor terus di sana ya ya kan terus ya borongan aja siji iya loro telu ilir kian centong pegawai go pramti angin sama tembung angin maksudnya menungsari susah bunga aja kelalen mantep karo sing gawe angin gue manembah karo sing gawe Allah subhanahu wa ta'ala bunga susah kudu kelingkan sing gawe urip iyan gambaraken jagat utawa lemah sing kanggo urip menungsa kabeh mas mbak mulane iyan digawe padone papat ngelingaken menungsa kabeh yen kiblat lan apa-apa wetan kidul kulon lan lor wetan jenenge timur tegese wong urip kudu ngati-ati maring umur jenengane si dhewe umur nang Gusti Allah ayo pada dhewe kebagusan karo wong tua aja pada seneng gawe lara karo kanca batir aja medhil karo tangga karo sedulur sing pada akul dikanteni ibadah sing sekep insyaallah bakal selamat dunia akhirat Kurang iki wetan dari kidul kita sing loro kidul kidul dijenengi selatan senengah maring slametan seneng slametan ke pada bae seneng maring syukuran seneng nyukuri nikmat sing diparingi Gusti Allah sapa wong sing seneng nyukuri nikmat Gusti Allah ditambah kenikmatan ke mau ning sapa wong sing kufur ora nyukuri nikmat Gusti Allah azab sing teka terus si nomor 3 kulon dijenengi barat golek tabarokah kanggo sanguning dunya akhirat dadi aja dunyane tok mas basi digolek akhirate kudu digolek kudu seimbang kudu sejajar golek sanguning dunya kaya dene arep urip selamase ning golek sanguning akhirat kaya dene arep mati mengko sing kepapat iki papat duit lor dijenengi utara umur titipan sementara dadi umur dunya ora bakal suwe bebasan wong mati ngombe mulane jenengan menungsa kabeh esih duwe umur nang Gusti Allah ayo pada gawe kebagusan gawe kejujuran nang dunyane ben besok nang akhirate uli kejujuran juga luar biasa anak gue Bang Karsono Piro jelas nyok ala-ala kaya mas nyok terus terang baik turunan sunan Rika ya kok pada ulang keturunan sunan asli nyok isi
keturunan Sunan. Iya. Sunan Kalijaga apa Mas? Waduh. Sunan Ampel. Waduh. Sunan Bonang. Waduh. Masih Sunan sama? Sunan dan Malah nggak tak kaki dari itu. Kesin tanggal belajar turunan Sunan. Lanjut. Terus ang. Dia ang. Garis sumbul utawa cepon cep kue meneng pon kue suara paduan bahasa Inggris karo bahasa Jawa mulane anggaran wong rumah tangga kalian jenengan Mas anak daftarannya rumah tangga anak ruwetan penenge rumah tangga pitik-pitik aja diwer-wer maring tanggane cukup ngerti dhewe bae anak ala-ala iki dirempung sing alas dibuat sing ampek sing berat apa ge musyawarah gitu Wong loro sih. enggak yang arep takon Rika Losari Iya. asli Losari nyong kudu jenek wong Losari iki jan pinter-pinter Jelas Bu. wis menang jajan karo tes bakal ngono iki komplek menungsa ki wis bakal mati iya carane dikene Pak Gus kudu nafsin tak katal mahal iya dadi sedurunge menungsa mati kan kudu duwe sangu Benar. nyong arep takon apa sing digegembong mati Sing digembong mati. Ya amal. Terus sholat. Sih. kesuwe lengkap petakon aku rungokno lagi jere wong Losari pinter-pinter menungsa kabeh kan bakal mati Ya benar. sedurunge menungsa mati kudu duwe sangu takonane aku apa sing digegembong mati Enak iki nyong wis ngomong tuli. Amal. enggak Ibadah. gampang salah Ya bener ya Pak. itu sane wong gendurang sing digegembong mati ya injeng digegembong ya mati ya pemane digegembong kenceng terus pitek digegembong ya mati kuku kaprik digegembong ya mati bulannya dari ngomong kap Goblok siapa sih? ya siapa oh ngerti Ya. hewan-hewan Ya. di dunia perkewan suarane wedhus kepiye bener suarane kucing suarane sapi Oh. suarane tumak Tuma apanya suaranya? jeleng banget ya jadi Losari mau pinter-pinter suarane wedhus kepiye kucing sapi Oh. anggar suarane tumak ya ana loro siji sing loro tak bisane ya kuwe pacokan karo wong petan Ya. itu dia dari wong petan nemu tumak kenal mau terus dari dia terus dari kusan Ya. kusan minangku sepisan mas tegese jenengan dadi pengantin cukup sepisan bae aja barang ini dadi pengantin senajan wong dadi pengantin seneng ning aja seneng dadi pengantin tegese aja barang ini dadi pengantin taponi wis dadi pengantin gembira mas Lakon. lo Ini punten Mas. Jenengan wis dadi pengantin limbira Mas. bisa Ya bener sepisan. lombok Lombok kepriye? nyok ora percaya kami dadi pengantin pindho jenengan ikhlas sampe dadi sepanjang sepisan ya ora wong sing manggon pengalaman dalam aja istilah Ya bisa yo Mas. atau di sini kalau siapa Mbak Ari kalau lagi kelas hijau SMP tau dari pengantin malah nyokon tangan urung dewe berkat pengantin apa pengantin sunat bener kok sunat ya mas yang terakhir humoran iki Kepriye? kau ngerti ya Wis jelas itu seks satu seket. Cobai periase Mbak Kinan jere lawas ora ketemu awe hadiah nyok lagi ulang tahun iki kan para ewak karo sampeyan 75. nomor dhisik terus sesenang dhisik Kepriye mani? duit satu saya bagi loro 75 Ya. iki ngadumi Losari karo Gendura duit tegelan kene pinter-pinteran jajan yang karo pelengo bapak ora iki mbok menawa Pak Karsono pada nambahin monggo sing ajeng nambahin iki udah jeneng sulapan Bu Ana sulap barang. Anak sulap begalan ning anak sulap bukan sing nambahin monggo niki mungkin kula sulapan modalnya tuh mabel kaya niki dong paling 1 juta Ket duit tegelan kono Ya sang tutupi ciri rapet Ya. sampean bisa njupuk duit kuwe Ya. ning ora nyenggol cirine gopo kabeh Dia prinsip
ngoten nyong. Iya, ning ora nyenggol cirine. Ngoten kabeh. Aja nyenggol tutupe ya. Oh, ora bisa. Aja manggalan bantu aja dicupit. Disuntak ora bisa. Anu anakmu iki gendurep iki. Kepriwe? Lha, berarti ora bisa. Ora Pasrah, pasrah. minggir. Alhamdulillah. Ini Mas Taufik. Jangan dongane lemong. Iya dongane priwe? Iya rungokna. Bismillahirrahmanirrahim. Anu adem anu anget nini rajem lagi mumet wis dongane. Ora ya kowe Yang kok desit mit makani. Tuku bayar nyicil jenenge kredit. Mlaku banter jenenge ngiprit. Sing ora we duit jenenge pelit. Ya. Iki Bapak ruk tilmbut. Ruk tilmbut. Kok desit ruk tilmbut. Kok desit ruk. Ora saru Mas. Ruk tilmbut. Jeruk pentil lembut. Maksudnya anak makan becok kata jeruk besar. Ruk tilmbut jeruk pentil lembut. Tak jemput ya. Orang nyenggol tutupe kang dhuwur tok. Tugas guru aja ganggu. Duit wis sak ora nyenggol cirine. Lah, satu second. Ora nganggo. Orang ngadunya getiliki sing penting orang nyenggol cirine bisa cukup duit. Nah, nyong orang nyenggol cirine bisa cukup duit. Sing nyenggol sampean lho. Sakseni bakal sono iki. Iya. Asik kepriwe. Sing nyong orang nyenggol cirine perjanjian kan orang nyenggol cirine bisa cukup duit. Alhamdulillah. PNPM dinas iki lunas. Mekare lunas. Bojoku tangan banget ngomong apa gerbang apa Kang ya kan sing terakhir kendil isine belas kulit bisa kendil lekan ning aja patian diri jenengan tugasnya peputra cukup loro basic kan bisa didik bisa ngulang murid maring putra putrine nek ora bisa mendidik ora bisa ngulang maring zaman siki dititik maring pondok utawa maring kiai ben mengkone dadi putra sing soleh utawa soleh gunane kendil bewadang ari-ari ngelikkan menungsa kabeh yen ganuran anak siki dadi anak besok karo ora namane kudu duwe sangu sangune kudu dunya branane telung perkara sing sangu siji anak soleh loro ilmu manfaat nomor telu amal jariah bisa ngarep sangu besok menungsa kondur sowan rahmatullah isine beras kuning Burung seger walan laben laku tansah dikening dadi sampean arep nyambut gawe apa bae kudu dipenggali kudu dipikir sing iki mendingan jenengan maca bismillah ben supaya ridho Gusti Allah. Sadurunge kendil Mas Dik Bro Ya, apa sama Mas Soroto sekeluarga titip isen-isen sakjroning kendil ana telu werna Mas. Siji godhong salam pinangka salametan, loro kembang mawar pinangka mawahasan. Nomor telu wujuding dingo bengle jenenge sambetan, moga-moga pengantin sakloron sadosa sambet kalane. Pramila monggo sareng-sareng ditunggu. Moga-moga pinganten saring bisa sampun mau bebrayan mohon balik semua. Kaparing ana barang selamat rahayu kali sing sambrikala. Adono saka penyakit adono sakloro adono saka kabeh sukar taning jeget sing duwe gawe sakarone keluarga sari dalam keluarga tunjung gendeng alhamdulillah saling jam damel wonten mriki juru rewan juru laden juru shopping juru las juru begal dalam cucuk lampah sakone kabeh masyarakat Indoro tunjung sari kaparing murah sandang lan murah pangan bebasan murah tanpa tinunggu tukul tanpa tinanggur elek-elek banyu milawak umum kabeh ibarat agung kabeh ora penyakit bisa bupal mawak Maparang sing ketap dadi banjir bandang sing ini ngari waspaling slamete kinanten rahayu kali sing sampe karo di sana ayo barang garing tutungane aku tak ngibung penganten sampean donga ono kitu romaksa mengi beku ayo Sin setan
gawe Allah gunaning wong luput beni atemahan tirta maleng adoh tanwani ngarah ing mami guna tutupan sirana al-fatihah. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Moga Mas, eling-eling. Joget kan? Nyerina. Dapat. Maga berbut niku. Maganda na di cara tepi. Dapat apa? Mereka tidak ketika tepi kalau sakit wale. Ibu dapat kipas. Dan gaya pengantin kali beli gini pun sumberang tinggal. Oke. Dapat stiker teman-teman. Ini namanya begalan ya. Ini biasanya tradisinya kalau anak perempuan pertama, kalau nggak anak perempuan kali sama kapian dekat yang cukupan para nonton. Oke, sekian dulu teman-teman video kali ini. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Dadah.